Mbak Yati pesek endi oh ya ngono. Mumpung pinanggih karo Mbak Yuku ingkang minurya saka Ngayogyakarta. Mbak Yati. Kula Mas Petro. Waduh. Jan rumah singkat padat. Nggih, singkat padat, heeh. Kula nyuwun handika Mbak Yati pesek. Kawula nuwun. Wah, jan kaya ketoprak tenan ya. Coba nek pancen sak ketoprak tak gapuk, sampean pembayun aku mangire. Oh ya. Kapiken pembayune. Ya ora apa-apa to tutupi koran to ora apik. Nyek lho jenengan iki kok ya. Tutupi koran apa majalah sing wong ayu kae ilang sipating Mbak Yati. Anek kleru majalahe sing ayu padane kaya Desi Ratnasari. Nggih. Anek kleru majalahe Mandra rak ya. Malah remuk. Ya ora malah sing rezeki kok. Angge bojo kula sing seneng nak njero. Sampai ngacir. Terus minta terus. Angge. Teori. Marah kurban iklan kan garing. Mbok cobi Mbak Yanti keparenga ngaturaken sinom cengkok grandel. Wah, sinom cengkok grandel. Nano. Ngerti kok Mbak Cobi, Mbak? Wah, coba. Wah, kula biasane nyanyi rock ya. Lho. Ayo kalau mau saya nganggo klasik kok Mbak rock terus ku ya ndak malah jebol pita suarane. Jadi gonta-ganti ngoten. Nggih. Kula biasane ngetutke gong nojeng dadi. Kok nojing? Gong nojeng niku lho sing kalih penyanyi Ahmad Sabar. Rambutnya kaya kembang pete niku. Gong 2000. Lah nggih nojeng niku nek ora 2000 piro? Aku ora mudeng kok. Kuwi pancen dhisik bojone Tionghoa apa ya mudeng. Ganti Jawa gak lagi ae. Angge wong kula dhisik buren kok. Apa? Buren. Tak kira bojone ditansil. Malah melu minggat lho. Mboten kok ya. Witenan nika njero sing kaya sing nika nyanyi sing agek kondang nika. Sinten? Sing sirahe ditaleni nika lho. Sapa ya? Sureparjo. Alah. Oh, Farid Harja. Farid niku jare dalan banyu niku Farid. Oh, lah niku Farid. Farid Harja to? Nggih. Sing nyanyi Oh burung, ngoten nika lho. Heeh. Nika kula nggih iso nika. Pripun? Ning basa Banyumas nek meng sebelum aku tahu, pun biasa. Nek Banyumas pripun dialeke? Sadurunge inyong ngerti. Ya. Apa tegese tresna? Heeh. Inyong dilarak mengana. Sepi sedeke lunga. Inyong lagi ngerteni. Inyong kadung cinta. Maring dheweke. Wah, kuwi sing seneng Mas Gianto kuwi. Ayo Kebumen kuwi, ayo. Oh manuk. Hah? Pripun iki nek? Oh burung, aku rindu. Terus saiki nek cara Banyumas? Oh manuk. Nyong kangen. Soale kok ora arep tembang. Mboten kalih niku pancen nek Kuwi dijawake to. lah nggih cara Dijawake dialek Banyumas. Kayak piye? ora beda nek sing niku. Mabuk lagi. Mabuk lagi. Banyumas biasa. Nek Banyumas iki mabuk lagi. Mendemani. Alah. Mendemani. Nyong ora seneng. Ari kaya kiye. Bisa jare rego anget bathuke ngene. Ya iku sing waras ngalah, Tru. Heeh. Sing waras ngalah. Lha kula niku nggih waras lho.
Iya, kula nggih mboten maido sampeyan nggih waras dasare wong pancen Banyumas iki piye sing jujur paling jujur kok, Kak. Mbak. Kok paling jujur pripun? Coba sakniki tandane mawon. Nggih. Tembung mung sak tembung pitik. Tulisane pripun? PITIK. Nggih, nek cara Surabaya pripun munine? Pitik. Wis ngapusi. Ora cocok karo tulisane. Nek cara Yogyakarta Pitik. ngapusi meneh ora cocok. Paling jujur Banyumas. Pitik. Pitik. Pas karo tulisane. Wala iya ki dene ana pitik padha nang kene. Pitike padha ngenduk kabeh kok. Ini tinggalin gaduh-gaduh nak katrok. Apa aku iki kates karo penangka kali. Sekarang niku nek ketoke nek dirasake niku kaya saru nggih. Nek jane ora. Mergo ming muni kates-kates nangka tok. Dadine gandul-gandul nak katrok. Cara Banyumas ya niku. anek kates-kates telo pendem. Agak gandul mundul-mundul. Wes. Kok medan. Aku yang mengadai karo Mbak Yati kuwi. Mangga, Mbak, sinom cengkok grandel. Menismu kanggo jiwa Nganggo action Mbak wong disorot Indosiar ben ketok piye ngene lho. Actionnya piye ngene. Nah, action kula iki mesti kula turu nganggo action e. Bedane wong lho turu nganggo action. Kakane ngapalke naskah kok ya. No. Dilokke manjep karang lambene ndowar e. Oh, malah ngakoni. Mangga. Kawero cite Nonano. Upama mundut Kaya ngono sing seneng akeh lho, Tru. Kaya heeh, pemayu lho entak kaya apa ya, Tru. Wah, tenan. upama ayu dienggo rebutan karyawan Pam Jaya mriki. Terus raya. Anggo citakan topeng ya. Oh. Malah ape topenge ya, Kang. Lek sia-sia. Kandhane wong manis kok kula niku Nggih. wis dikandhani. Jan manis ngumpuli pabrik gula. Tentu Nonano. ibarat wong numpak perahu Lampah. aliman Jan kemayune. Wah, Bayu mongko wis STW lho. Ini kemayune jan wah nemen. STB itu apa? Setengah tua. Wah. Banyak banget ya. Umur kula niku lagi pinten. Wong kula niku ya men agak 17 tahun
17 tahun. Nggih. Weh, cek bocah. Kena cek ketak kinyis-kinyis ngono. Aduh. Caidan. Tanpa nano ning matyane jala ya wah kaget aku tak kira nganti terus iki Pak Dem wong ayu ya ngono kuwi to anggo dem action ya heeh pokoknya serba oke deh. Aduh. Dinaku onceng Wah, kasetnya buntut iki.